korek jeres lapo kon ku cumi-cumi ae ibuku mambengi lapo kon ku. Gendeng arek iki. Ya kon wara mbek aku metune. Kon iku ya apa kon iku? Ya masih oleh kon ku wis gerang, kon ku lapo kon cumi-cumi ae ibuku lapo arek cilik ae kon ku tak kuwaplok kene nang. Wis ora gerang kon dolen wara aku, sesuk tak blok ibumu iku weane. Dadi blok ngawur taman kon ku. Masih ngono mang, aku ku yo dikekang mbek ibuku, aku strict parent to. Mangkane aku gak ngambar ibuku, kon tambah cumi-cumi ngono maksud ngopo kon ngono iku. Ono stick PS iku ya apa kon. Ya lek dolen aja wara mbek aku, lek gak gelem diwarakno iku mosok ben dolen ngejake wara mbek aku. Ya ro, masalah iku lak kanca apikku, makane aku alasan mbek kon, aku asin dol mek gendalku nak Malang wingi ku. Sumpah kau ditelepon-telepon terus. Ya, Ya masa- lek aku pas sembayang ngono diteleponi ono ngawur ngono. Oh, apaan aku gak tau sembahyang wis mangkane ngono mang lek ibuku telepon ngomong karo ngono lho. Ngomong dolen mbek kanca-kancane SMA. Ojo ngomong tambah dicombe-combeno ngono aku nak Malang ngono mbek Ya takoni terus aku lek gak ngaku iku wis tak warai nang Malang arek mbek gendane ngelak wis beres kau. Telepon-telepon aku maneh. Ya apa ngene iki aku gak mulih omong ngene iki. Ya meneh tak blokir ibumu ruwet ae kon niku. Tambah diblokir ya apa tambah wong iki khawatir kabeh ya apa. Ya wis lek gak gelem ruwet mangan dolen ngomong dhewe wis wis ngene lho ijo ibu ae wis karuan. Ibu ngene ngawur ngono kon niku. Apa arek iki